Jadi maringi siraman rohani, syukur-syukur mengke hajat niatipun masih rusak warna kanggo sekawanan bulan. Mbak tersangkut menikah bahwa insyaallah mangken. Bedal dumateng panjenenganipun Bapak Idam kuaturaken sak cepetipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jamaah Yasin sedaya. Niki kita disuwun ndongaaken nggih Mbak Linda ingkang sakmenika lagi hamil sekawan wulan. Niki hitungane pun sekawan napa pun liwat niki, Pak? Hitungane. Pun liwat napa belum? 4 lewat. Berarti sampun 125 hari lebih. 4 bulan kan 120. Lewat berarti. Lewat titik kan. Lewat wis mboten apa wis. Oh 3 pinuju 4. Nggih. Oh alah nggih. Memang saene niku sakderenge. Nggih, sekawan wulan niku saene sakderenge 120 dina. Nggih, sakdene 100. Mergi nggih dereng nggih, aman nggih, aman insyaallah. Karena niki kan mapak donga, nggih mapak donga. Nek ten Quran niku kali ten hadis niku, kita niku kan menungso niku diciptakaken Allah kawitane saka nutfah. Nutfah niku mani sperma niku. Nek turab lemah niku Nabi Adam. Lah lek kita anak putune niki saking nutfah, saking mani. Lah ten rahime ibu nutfah niku nginep sekawan doso dinten arba'ina yauman. Saking nutfah dados alaqah. Getih kempel niku. Mantun ngonten dados mudghah niku sekawan doso dinten. Alaqah ten mudghah sekawan doso dinten. Nah, mangke mudghah ten gene idham niku sekawan doso dinten. Artine sekawan doso ping 3 berarti 120 dina. Nek kita ngaranine 120 dina iku berarti nggih petang wulan niku wau. Lah nek saged sakderenge niku, sakderenge sekawan wulan pas niku kita memang diperintahkan kali Allah dan niku pun diwiwiti saking Nabi Adam. Nabi Adam niku kan garwa Sayyidah Hawa, nggih, Ibu Hawa. Niku kan falamma taghasyaha hamlat hamlan khafifan famarrat fi. Falamma atqalat da'awallah. Dadi mantun Nabi Adam kali Ibu Hawa nikah terus kumpul niku terus bobot ringan. Nah, bobot ringan niku sakderenge sekawan wulan. Sakderenge 120 dinten. Bakda ngoten pas rumangsa abot. Nah niki pun mendekati 120 dina. Da'awallah rabbahu malain ataitana sholihal lanakunanna minasholih. Nabi Adam kali Ibu Hawa. Nah niki sing diperintah niki bapak kali ibuke sing ten Quran niku. Bapak kali ibu niki. Falamma qalat da'awallah. Sing loro ndonga, sing kali niki berarti Nabi Adam kali Ibu Hawa. Wong tuwane sing ndonga ten Allah kanthi dongane supados putra ingkang lahir mangke dados putra ingkang sholih. Lah terus kita kok melok ndonga, kita ngewangi. Nggih, kita ngewangi nyurung donga. Dadi syarat utama niku tiyang sepahe. Mbak Lindae kali Mase niku sing syarat utamae. Kita niku namung nyurung. Nek niki kali mboten donga ngapunten. Mboten enten jaminan ijabah. Mangkene kita ewangi ben Mbak Linda kali Mase niki saged semangat kanthi donga langkung serius mawon. Terus kok wau sing dipendhet sing diwaos surat-surat. Nah, ngenten. Nek sing diwaos niku sakjane bebas. Jenengan ndonga robana atina ya monggo. Jenengan damel ndonga napa mawon Jawaan nggih monggo. Lah kenging napa sing dipendhet para ulama kok Al-Qur'an. Lah mergi Al-Qur'an niku sak bagus-baguse wiritan. Sak bagus-baguse wacanan niku nggih wacanan Al-Qur'an.
tur ten Quran sing kita waos wau sengaja kita pilihaken beberapa nami nabi lan tiyang estri ingkang sholihah ten Al-Qur'an. Kayak nabi sakjane kuwatah ten Quran niku enten Nabi Yunus, enten Nabi Hud, enten napa Nabi Ibrahim kuwatah, tapi kita pendeti beberapa mawon. Lajeng sing ceritane tiyang estri sholihah tenggene Quran sampai dados nami surat nggih niku Sayyidah Maryam. Lah harapan kita, doa kita ngalap barokah saking Quran wau kita waos supados tafaulan ngalap berkah ben mirip jabang bayi niki setidaknya mangke mirip derek uswa saking para nabi lan Sayyidah Maryam ingkang kita waos wau. Dadi sifate nggih mirip Nabi Yusuf, gantenge mirip Nabi Yusuf. Terus soleh solihai nggih mirip Sayyidah Maryam ngoten. Terus mirip kali Nabi Nuh. Nabi Nuh niku dawa umure tur sehat nggih. Kuat sabare kados Nabi Nuh. Terus surat Toha kados Kanjeng Nabi Muhammad niku. Kata sing kita pendet hikmah niku. Sakjane mboten namung diwaos niku sakjane. Kedah dipelajari. Dados anakku pengen sifate kaya para nabi, kaya wong saleh sing disebut tenggene Al-Qur'an. Iku kita semerap. Oh, Nabi Yusuf iku sing paling terkenal kan gantenge nggih, gantenge. Terus piyambake nggih dados pejabat. Dadi nabi sing dadi pejabat niku salah sijine nggih Nabi Yusuf. Senajan to diuji kali dulur-dulure tapi piyambake saged lolos ujian kanthi sabar. Lajeng Sayyidah Maryam nggih ngonten. Tiang sepahe arep-arep anak lanang dadak sing lahir estri. Tapi mergo ditirakati, mergo diramut kanthi sae Sayyidah Maryam dadi waline Allah tenanan sampai saged ngelairaken nabi nggih niku Nabi Isa. Lajeng sing kita waos ugi surat Toha. Surat Toha niku nama lain Nabi Muhammad. Mangkane kita mau surat Toha niku nggih surat Nabi Muhammad niku. Sing niku ten mriku Nabi Muhammad diceritakno nampani dawuh sing abot nggih niku wahyu Al-Qur'an. Lajeng kita ugi wau nggih waos surat Luqman niku nggih hikmahe kathah sanget. Surat Luqman niku nyeritakno putrane sing taat patuh kali wong tuane. Nah, kita arep-arep jane niki mangke sing lahir saged patuh taat bekti marang wong tuwa. Nabi Nuh sing kita waos wau nggih gadah hikmah niku wau dawa umure, sehat. Nah, kita nggih arep-arep mugi-mugi janin sing lahir diparingi umur dawa. Lajeng kenging apa kok sakderenge petang wulan. Loh, niki hadise Kanjeng Nabi nggih. Kanjeng Nabi kan dawuhaken wau, termasuk ten Quran wau, bahwa prosese menungso tenggene janin ibuke wau saking nutfah, saking alaqah, saking mudghah, terus saking tenggene idham niki menuju ke yang ke-40. Lah sakderenge niku mangke yub'atsu ilaihil malak. Allah ngutus malaikat. Malaikat niki kangge napa? Fayuk tabu bi arba'i kalimatin. Malaikat niki dikengken nulis 4 kalimat 4 takdir, nggih. Napa mawon rizqahu rizkine. Ajalahu ajal utawa umure. Lajeng umur, masalah amal, masalah bejo utawa cilaka. Nah, kita ndonga muga-muga catetan rizkine diparingi rizki sing halal, jembar, manfaat, barokah. Saderenge dicatet umur, kita nggih ndonga mugi-mugi dijanin niki mangke diparingi catetan umur ingkang panjang, sehat, manfaat, barokah. Amale saderenge dicatet kita nggih ndonga muga-muga diparingi amal bayi niki amal ingkang saleh, amale sae-sae sedanten. Terus dicatet bejo utawa cilaka donya akhirat kita ndonga muga-muga bayi niki mangke dilairaken kanthi kawontenan bejo donya akhirat. Niku kita ndonga mapak donga niku. Aja sampai kedisikan malaikat ngoten. Nek kedisikan wis kadung tak tulis ndonga wis kasep pisan. Nah niki saderenge kesusul niki kita ndonga ikhtiar sareng-sareng.
Lajeng niki mangke mboten pedhot-pedhot nggih kula suwun Mbak Linda kali Mas nggih tetep ndonga nggih salate dijagi termasuk kangge garwane Mbak Linda kula suwun pados rezeki sing luwih ngati-ngati malih aja sampe kelebon ten gene Mbak Linda kali janin niki naudzubillah kelebon barang sing syubhat utawa naudzubillah sing haram ampun ngantos mangke pengaruh saestu ten Quran niku perintahe kan halalan riyen baru thayyiban jenengan mboten usah terlalu iki vitamine ngene iku ya penting vitamin ngene protein niku nggih penting tapi sing luwih penting niku halal halalin niku sing paling penting karena nek bergizi tok protein macem-macem sesuai anjuran dokter vitamin tapi lek naudzubillah saking haram nggih mboten enten artine halalan riyen baru thayyiban sing halal riyen baru sing bergizi niku asupane bapake sing duwe tugas Mbak Linda tugasé nggih njagi wiriti niku. Diwaos surat-surat sing niku wau. Lek umpami mboten saged seduanten nggih dicicil-cicil ngoten. Sedinten napa gangsal ayat napa sedasa ayat. Pokoke ana maca Qur'ane. Maos Qur'an, tangane sing tengen nyepeng Qur'an, sing kiwa ngelus. Terus mantun maos disebul. Penake tiyang hamil niku lak mboten head. Penake wong hamil mboten head sehingga saged salat terus. Sehingga saged nyepeng Quran terus. Mboten enten head-e. Sehingga bayi niki oleh rungon-rungon Al-Qur'an. Aja distalno koploan ae. Njuwuhke terus nang jero iki, Pak. Ora kae. Stelno Quran. Ya nyetel-nyetel nang jaba. Aja nemen-nemen krungu bayine ngoten. Lajeng niki nek dilampahi nggih monggo. Nek nganu nggih mboten napa-napa. Mangke nek saged kula nyuwun tulung napa niku Mase mangke mendhet toya sak botol niki lho napa tanggung niku terus disebulaken ngenten wasalamun alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'atsu hayya ping pisan mawon sebul terus ditambahi kalih donga sing dijazaken kali para wali-waline Allah Hanah waladat Maryam wa Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bi qudratil malikil ma'bud sebul bismillah sepisan terus wasalamun wau kali Hanah niku wau terus diombekaken titik-titik ngoten niku napa khasiate napa manfaate napa niku mangke bayine lahir sing gangsar lahir sing slamet makane salam niku dongane Nabi Zakaria ten Nabi Yahya niku. Mboten belane. Nak dongane Nabi Zakaria ten Nabi Yahya sing salamun niku. Lek sing ten gene Nabi Isa niku wassalamu alayya. Tapi nek sing dongane Nabi Zakaria ten Nabi Isa wekdal bayi niku wassalamun alaihi. Niku sing kula damel niku. Lajeng kali niku wau Hanah waladat Maryam wa Maryam waladat Isa. Niku kita ngalap barokah rumiyin Sayyidah Hannah garwane napa niku garwane Sayyid Imron niku ngelairaken Sayyidah Maryam sing dadi waline Allah estri wau. Terus Sayyidah Maryam ngelairaken Nabi Isa sing dadi nabine Allah bahkan termasuk ulul azmi niku. Bakda ngoten kita ndonga ya ukhruj metuwa ayyuhal maulud he anak sing nang jero nek pas badhe babaran niku lho. Bi qudratil malikil ma'bud kelawan takdire pangeran sing maha ngrajai lan maha disembah. Dadi bayine medal niku mergo pikantuk dawuh saking perintahe Allah. Dadi metune gangsar. Metu gangsar langsung bapake ya aja nangis tok tapi ya ngandani aja lali. Mangke ditunggoni nggih langsung nek umpama mboten saged nggih mbae mangke. Niku pesen saking kula mawon. Nek mboten saged sedanten nggih sak saged-sagede jenengan. Sing penting ampun sampai bayi sing lahir niki pedhot saking donga ngoten nggih. Pedhot saking jenengan aku isoke Fatihah Pak wis mboten napa. Banyu niku sebulno Fatihah ngoten. Karo selawat ngoten terus wis ombe iki mandi. Luwih mandi bapake Pak timbang kiai saestu. Luwih mandi bapake. Soale ngapunten kadang nek jenengan nyuwun donga wong liya iku wong liya ndonga niku nggih ampun
kadang kurang ada berkepentingan. Saestu, tapi nek jenengan selaku bapak ini ku iki anak